nabi senes dawu kula nggih to wong wedok seneng karo dhuwit ngoten niku turu tiga wembol ngoten gitu. biasane wong tuwek-tuwek niku nggih cowentingan ning jawur ono dhuwit Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Walikoli alien lan krono Dawi Sayyidina Ali karamallahu wajah Ana abduman alamani harfan fa insa abani wa insa atakoni dadi dawuh ngeten anak utawi ingsun iku abduman dadi kawulane wong ala makang alama kang mulang sapa maning ingsun harfan ing huruf fa insa ba mongko lamun karep sapa man baa mongko iso ngedol sapa maning ingsun Wa insa lamun karep sapa man mongko bakal merdekakan sapa man ing ingsun. Niki dawuh Sayyidina Ali nggih. Dia itu berkata begini, aku iki dadi budake wong sing ngulang aku. Kalau memang dia Aku iki dadi budake wong sing ngulang aku sak hurup tok ae. Sayyidina Ali niku babul ilmi lho nggih wong alim jadi kanjeng nabi niku wong alim lawange ilmu niku Sayyidina Ali Sayyidina Ali niku nggih ditakoki satu pertanyaan jawabnya beribu-ribu jawaban lho Sayyidina Ali niku dan ini dawe Sayyidina Ali saking hormati kali ilmu bu pak melainkan ta taklim dengan kulo niki siap dadi budaya orang yang mengajarkan saya hanya satu ho satu huruf satu huruf saja eh. sampai sampai fa insa'abani jikalau guru saya itu menjual saya saya siap untuk dijual jikalau guru saya itu mau memerdekakan saya saya juga siap untuk dimerdeka dimerdekakan ikut sikap sayyidina ali dengan orang yang memberikan il ilmu melakne katus kiai-kiai mbiyen kiai luar biasa tawaduhe kalih guru-gurune. Tapi kalau niki mboten nyindir sampean kudu manut kula ya. Kok berarti Pak Muad iki ngulang ngene iki aku kon manut iki ketoke. Boten, sampean manut karo karemu, gak manut ya karemu. Ngono-ngono wis tak ulang ngene, nggih. Saman nek gak manut urusan sampean dhewe iki wis ana. Nggih ngeten. Lah Wastagni amman sikta fa innaka nadhiru. Yeah, aman saking wong sikta kang karep sapa iku nawiru sejajareman. Artine gak usah butuh neng wong sing buk karep no Kok sampeyan gak butuh kale wong sing gak gak butuh karo wong liya Kaman saman derajate wis sejajar. Seja? jangan lupa ini perwataan ini kan membawa biasanya wong sak niki nggih mboten sampean kula tok nenek wong sugih niku hormat numpan niku sungkan wong sugih niku dengan harapan kok dipiyur nggih to mboten niku ati sampean gua nek sampean gua atine tomak kali Yang sugih sing mboten patek nguwai napa-napa niku nggih Saman iku sejajar derajate. Wis gak sungkan, ngoten lho Repot. Nah sak niki iki mboten. Mulane tem mriki dawen napa ini aman si tafaina inna kana dhiru. Wis gak usah butuh karo wong sing mbok karepmu. Nek awakmu gak butuh karo wong sing mbok karepno sak karepmu, iku awakmu sejajar derajate sejajar. Tuh. Saman jejer karo wong sugih. Ala mandek gak tahu di apa-apa ae, biasalah ngono. Nggih Alah oh, aku gak tomah, aku ah, biasanya orang-orang aku gak patah ngewayo. Biasanya kalau lu gak aku ya jikrang. Itu doanya. Gimana padahal? Temrikin ini, pokoknya sama gak usah butuh kamu wong Ati ini sama gak usah butuh kamu orang. Insya Allah sama nadirnya. Nadir itu sejajar. Seja dalam hati. Lalu repot. Nah, ini orang sugi itu kan bayu sungkan. Wadih lah ngumambung tangannya sampai... Monggo-monggo monggo-monggo <timpression ia laugh> mereka mau ngomong-ngomong kalau tak temriku <tentak> rasa ngono Kang berarti hatimu ketoma aslinya g-kos sungkan karo Wong sing bu karep no berarti awakmu punya harapan punya keinginan kepada orang tersebut Tersebut dipun katakan nek sampean jaluk buh jaluk opoai Arab jaluk utawan jaluk, niku pasti sampean akan menjadi budak budanya. gini badan, sampe nek bau toh duit terus nek wong suke Arab utang nak. dok tak Assalamualaikum, assalamualaikum. Sungkan, assalamualaikum. Cek tante dhisik menawa cek turu Kusnudun terus suwi kan ala nah, setan si tenan menawa cik repot <t> nih <Translacat> ngono wi niku nek bu buto tapi nek wesampan gak buto biasa dok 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 asalamualaikum kang asalamualaikum hmm. napa napa eh biasa aja jagongane ya ayo ngono mereka sampean gak buto apa-apa tapi nek sampean buto nggih ngoten niku akan menjadi budak budanya nggih nggih napa mboten apa ya nek wong arepe utang tuwur tuwur utang aku utang oh sida wae ngoten Tidak mengerti. Okay. Ini biasanya mengerti. Bismillahirrahmanirrahim. Ay iktafi tegese maksute piye. Ay iktafi tegese ngalapoko cukup sopo siro. Bima kelawan perkor-perkor. Indah kakang tetepopo maudono sanding siro. Mina rezeki saking rezeki. Wess. Cukup te diwiae masalah rizki ojo ngewasi te e tonggo te paro mu ndak pengen, nekwes mu ndak pengen, sampean gak iso dadi sejajar otomatis sampean to wakok takok. Ini regaknya pirong ya aku no iso tuku terus Alhamdulillah sama dunga no aku koyok sampean. Nyapo iso tuku mobil ala wong dunga no tuku mobil gopoi loh. Sampulah sama dunga no mga suarga ngeten lah ngeten gini. Kau ada sana, Allahumma amin. Sama-sama kalau Tuhan sudah, amin, amin, amin. Bapaknya tekan dodon jeruwo, ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong melarat. Ngomong-ngomong ini, Sama-sama kalau Tuhan tidak, mukum-mukum ini, nopon amin ini, oh, amin. Sama-sama kalau Tuhan tidak, mukum-mukum ibadah istiqomah. Wiri, wong wedo. Sama-sama kalau Tuhan tidak, mukum-mukum setajud. <laughs> lah ngoten lho. satu kula dongane iso tuku mobil. <laughs> ni lo tahajud, duha, wiritan mempeng, muasaroh karo tonggo teparo api, wis insya insyaallah gampang nek mobil mawon gampang. Mboten usah numbas muni iso numpak nggih. Kulo niki wae umpun numpak Innova Ribon. Lho, yeah, mboten tumbas. Mboten usah ngisi bensin, nggih, Mas. Didukne teng ajeng mliku pisan lho, ngene. Lho ngoten. Sampeyan tumbas cek ngongkek ngene, ngongkek ngene. Nggih, yeah, sampeyan numbah bon, tembriku niku nek sampean gak butuh kali wong liya maksudnya cukuplah dengan apa yang telah diberikan kepada Allah masalah rezeki wala tap ojo butuh soposrofil mali ing dalem bondo li saksin ketine wong suci nek sampean gak butuh bondo tak wong ghinan no hunia, nabek, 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 kasirol mali wala takir Wani uh, mongkon Masya masyaallah iki terkepindadi pun terusan Lisakin wonin ngeten lho nggih dadi lisasin wong suci wonin kang sugih kasiril malik kang akeh bondone temreki dituturi, dituturi sampean iku cukuplah nerima apa rezeki sing wis Gusti Allah gak usah ngewasi bondone wong liya sing su sing sugih nggih sanggup Sanggup, Bu. Mboten. Ngeten iki kula niki, niki nating anu ngomong. Nek ngaji aja nggawa gelang krompyong. Ngeten sing mboten napa mboten. Sok mbene nek ngaji dicepot. Niku jenenge pamer. Mangke nek koncone mulih mesti bojone sing amoh niku kene. Lha lha rezekine ngayun cangkul lho. Lah sampean kok nggawa gelang krompyok. Hmm. Niku niku mboten sae. Sampeyan awas janjeng krompyok niku. Bojoku katak jak pokoke. Lungki <laughs> ngoten lho. Dadi dipelajari, cukuplah rezekine dhewe, gak usah nguasi bandane wong sing sugih. Nah, Fa illam taftakir mongko lamun ora butuh sapa sira ilahi maring wong suge. nek awakmu gak butuh karo wong sugih bandha ketoke maka sirta wonian mislahu sirta mongko dadi sapa sira iku wonian wong suge. mislahu ing padane wong suge bandha nek sampeyan Adem-adem mawon -adem gak sa ngewasi napa-napa, glang krompyong sing sandinge yo ra sambuk wasi, somben nek tangga nggo glang krompyong saman golek rantai kamprat mawon nggih saman nggo nggih. Niku abot rantai kamprat niku lunggeng. Niku saman nek dikrompyong-krompyong saman kramprate karek nang ngene. Alam padha wesine e kok. Nek mboten ngandel niku padha wesine saman mut sing ngene padha timute. ngelak padha sampean keletak nggih lha padha atose ngoten. Lah ngoten lho kene. Carane kok teniku. Nek sampean gak butuh karo wong sing sugih, sampean sejajar kesugihane sejajar. Lho ngoten. Masa gak iso se si nyiasati kaya ngono. Saken mboten? <tuh> Patrah ngaji niku jane nglonggari awak kok. Ku enak wong iso ngaji niku pe penak. Ngeten iki kula nek ngecek no bocu tapi nggih kadang-kadang ngandel po kadang-kadang nggih ngandel kadang-kadang nggih ngandel nek pas lego atine kula ndi dhuwit ngandel tapi nek pas gak apa-apa butuh kuwi gak ngono kuwi butuhku blanja ndas nggih Bu ngoten Bu iya padha ae wong edok wis padha ae nggih to Pak nggih nggih mu antuke yo wakin paniki lho <laughs> niki tenan iki mboten tetokan niki dadi iktalfi bima indaka minarezeki wis cukuplah karo bondo sing takmu dhewe lho wis gak sabuto ning gone wong sugih bondo nek awakmu gak butuh karo wong sugih bondo pasti kamu akan sejajar derajatmu karo wong sugih bondo jangan nangen ben gak nelongso mawon ngoten Bismillahirrahmanirrahim wal makolatu tai dau asala sunaka kaping eh kang kaping telung ikuan Abi Zakaria dan cerita akan saking abai Zakaria Yahya bin Muad Yahya bin Muad rahmatullah alim tarku dunya utawi ninggal dunyo nge kulihayos kapeni dunyo iku ahdul akhirati ngalap akhirat kula liha akhirat lianahuma krana setuhune donya lan akhirat iku kadrotaini kaya dene duwe bojo loro aku wis gak santai bojo loro amek rasane pun kulam pun kapok kulam pun kapok lombok tapi Bismillahirrahmanirrahim dini ngerti niki nge dawe Yahya bin Mu'ad nah ini Mu'ad pas jeneng kula ya niki hmm. jadi orang hatinya hatinya meninggalkan dunia 100% gak kumantil ning dunya ora pengen dunya terus pertanyaannya sampean datang dunyo kok mboten pengen dunya niku dos pundi Kapo-popo duwe donya asal donya kuwi mengkanggo akhirat. Kanggo no putrane, kanggo no putrane, kanggo langgar sing mboten apik niki hmm. lho <laughs> nggih. wonten niku. Nah nggih. Dadi nek niku kok purun ngoten niku atine gak mikir belas wis pokoke iki. Sing dipikir tangi turu ceput, akhirat cuput, takhirat ceput, akhirat. Jadi wong niku meninggalkan dunia 100% masalah atine itu pasti orang tersebut 100% mengambil akhir, akhirat. Nek wong niku berarti nek gak mikir dunia ya mikir akhirat. 30% mikir akhirat berarti 70% mikir dunia. 10% mikir akhirat berarti sing 90% mikir dunia. Kenapa tembikiti dipun terangaken li anahuma kadorota ini mergon dunya karo akhirat iku kaya dene bojo loro. Bojo loro niku mboten kene, no. kene ngelem kono kene nesu. Nek kene dilem kono na nesu. Dicampur dadi sitok gak kenek. Kan repot kan. Ngoten. Peke tak <laughs> ka pun kadung pekes sarungku tak kon nyuweki yae. Wis Kang aja rapine Kang sitok wis tenan niku. kadung niku lho. Hmm. Faman taroka adunya faman la iki maksude faman mongko uta isapane wong ku taroka lamun ninggal sapa manha ing donya. Ay kulah ayos kapene dunya akhadha ngalap sapa manha ing akhirat ae al akhirata tegese akhirat kulah yo sekabehane akhirat dadi sing sapa wonge neng madep kuwi madhep ning donya 30% otomatis akhirate setengah akhirat 70%. De, Kok 50% dunia 50% akhir, akhirat. Tapi sampean iku gak iso ngono Jadi, Dadi tembrek niki donya karo akhirat niku mboten kenek didatena no sita. diingat-ingat. Engko ning kene lho, donyane kenek, akhirat e kenek, umuk. Oh, umuk. Niki lho niki dawuh napa niki nggih? Tenggene kitab niki diterangkan. Bahwasanya adunya wal akhirah li anahuma maka doroten wesiku jelas iku jelas wesku lo ngelakoni dewi ngotelo cengguju iki tenan mulai sama tak omongin ngandelo cebut jajal Sama jajal kok, waduh wesh. Hmm, amoh-amoh penak. <laughs> Kalau nanti kapan kita ngeliti kali Pak supir mantuk ngetan, nopo mantuk ngilen. <laughs> Ngotan ikut takdir. Sama negati takdir, nopo yojo pengen, ye. Yeah. Wesh, nopo sama ben sejajar kali kulo, gak usah pengen. Sama nek gak pengen apa sing ditduweni wong saged sejajar, lagek ngaji niku gak usah pengen bocu luruh lah Masya muga bismillahirrahmanirrahim faman tarakahat mriku niku kula ha. Aifamantege mongko uti sapane wong iku aroh la mun minggo dunya saking dunya. Bilkuliati kelawan sekabehane sing sapa wonge minggu. berpaling dari dunia kesemuanya hatine ini. Hati berpaling wis gak gelem mikir donya belas. maka ahabba mongko mesti demen sopoman. al akhirata ing akhirat khuban kelawan demen kasiron kang akeh sing sapa wonge temreku niku napa namine nggih napa gak gelem mikir donya otomatis temreku niku piyambake meneng ning akhir akhirat lawane dunia niku nggih akhirat lawane akhirat niku nggih do dunyo. niki saman pikir sitok niki lo saman pikir ngetemu temu kabeh temu ka mboten mboten iso kene kok dunyane kene akhirate yo kene mboten niki insyaallah mboten iso ngoten mergo napa pikiran niku nek pun teng dunya akhirate ketinggalan Pikiran niku nek tengah akhirat, dunia ini keteteran. Nah, enggak tahu lagi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Fa'ah duha fitar kia, enggak tahu. Watar kuha fia. mongko utawi ninggal tu. Ayangalap eh, tu nyo ikutar An, jadi fakubul akhirat berarti fa'ak dua mongko utawi ngalap akhirat iku tarkuha maknaneng ninggalno donya. Du Fahubbul akhirati mongko utahe demen akhirat iku sababul iradi sebabe mengane donya saking donya. Wong niku nek seneng akhirat, atine isine gak ana dunyane. tapi wong niku nek ono dunyane, isine akhirat gak gak ana. Ya. Yeah. Watar kuha utawi Napa namanya ini Ninggal dunyo Iku fi dalem Ngalap akhe akhirat Dipastikan jikalau hati Tidak ada dunia Itu pasti yang ada akhe akhirat Wabukdu dunya Utawi keting dunyo Iku bisa babi khubil Akhirat kelawan sebab Demen akhirat Nah, oh, dadi antara donya dan akhirat iku ibarate kaya dene lenga karo bah, banyu. Wis gak iso, Mbah, dadi sitok mboten iso. Teu teko tiwas tiwas banyune gak kena diumbé, lenga gase gak kena di Lho, Tapi lho. gak usah dicam Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, wal makolatu tai dawal hadiah kaping si jiwa salah sunan telung bulu iko an Ibrahim bin Adam dan ceritakan saking Ibrahim bin Adham rahimallah anau an suni kelakuan iku kila dan aturakan lau Abdul Abdullah bin Adham Adam bima wajata tak azuda Bima sebab apa wajata iso nemu sopo siro az ing derajat zuhud. Niku makalah dawuh sing kaping siji, dipun critakaken saking Ibrahim bin Adam piyambakipun dipun tangleti Mbah Ibrahim bin Adham sampean kok sakit, soko dados kiai zuhud niku sebabe napa Aib Yai Sai kelawan endine suwi-suwi ji, akbab ta demen sapa sira tar karo hafid dunya Eng ninggal enak etunya, tolaban krono nubri li akhirati maring kepenai akhirat Mbak Ibrahim bin Adam dengan apa sampai kok sakit Meninggalkan Remen kesenangan dunia Ngulik kesenangan akhir Akhirat Niku dipun tak letakkan Niku angel loh Wang, niku tangi ceput Niku sing dipikir mes mesti dunia Gimana badan Tangi ceput ini mak ceput Masya Allah Kengkong kung dadi dhuwit iki blanjone ya Kengkong. Sing ono mesti ndas niku tak sik diyut dipikir menantang itu. Merko saking apah lebonan. Atine gak tau diwarai Allah ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm dikene Bismillahirrahmanirrahim riwayat dene apa ana Ibrahim bin Adham Iku kana ana sapa Ibrahim bin Adham iku sultanan datira ratu balati ing dalem negarane Ibrahim bin Adham Fataraka mongkon ninggal sapa Ibrahim bin Adham as-sultanata ing kraton wa sta dalan menemen sapa Ibrahim bin Adham fil ibadati ing dalem ibadah Fima kata ing dalam tanah Mekah wa ing dalam tanah Mekah. Jadi diriwayatkan bahwasanya Ibrahim bin Adham ini adalah sultanan raja di sebuah negara akhirnya dia meninggalkan kesultanan dan mempeng menuju ibadah di Mekah dan lainnya. Wa risalatil kusairiyatilan ing dalam kitab risalatil kusairiyah Wa Abu Ishaq Ibrahim Ibnu Mansur bin Kuroh Balho nah, Ini ku termasuk Ada yang mengatakan di kitab Risalatul Qusayriyah Siapa toh Ibrahim bin Adam Adalah namanya Abu Ishaq Ibrahim Ibnu Mansur okay. Ming Kuroh Balho Saking pasar cili e tanah Balho Karena ada sopo Ibrahim bin Adam ikumin abna ilmu lukis Tengah saking piro-piro anak e raja jadi, Ibrahim bin Adam itu setengah saking laporan namanya cerita itu termasuk pangeran atau anak raja. Pakar raja mengkomando sebuah Ibrahim bin Adam, nyoman dalam sisi dinamota, dan halih beburu berburu. Suatu ketika Ibrahim bin Adam itu keluar dengan teman-temannya atau keluar pada suatu hari untuk berburu. Fatharomongkon, nututi sebuah Ibrahim bin Adam. sak laban ing kancil au arnaban utra 38. Wa wa kale uta bin Adam iku fitolabi ing dalem buru 38. Fada pamangka nyuwara bin Adam sopoh hatipun swara tanpa rupa. Jadi kronologia suatu ketika Ibrahim bin Adam itu keluar untuk berburu. akhirnya de niku nututi 38. dan mencarinya akhirnya ada suara tanpa rupa niku nyeluk Ibrahim bin Adam. Ya Ibrahimu ahli hada khuliqta am umirta. Ya Ibrahimu he Ibrahim ali hada ana ta iki iki mburu khuliqta den dadekna sapa sira. utawa kelawan iki lah umir taden perintah sopo siro. Nah ini ada suara tanpa rupa mbu sopo sing nyuara. Hei Ibrahim, apakah kamu diciptakan hanya untuk berburu? Apakah dengan berburu sampean diperintah? Ngata niku enek suara tanpa rupa, ngata niku nyuara tanpa rupa dirungo no kalian Ibrahim bin Adam. Yang mana Ibrahim bin Adam itu adalah salah satu daripada anak rah, raja summa hatafa mongko nuli nyuwara tanpa rupa biyai kelawan Ibrahim bin Adam aidon kelawan maneh Bismillahirrahmanirrahim min korbusi sarji saking tumpaane jarane Ibrahim bin Adam ngoten kene wallahi mali hadza khuliqtu la bi hadza umirtu ngoten akhirnya dari ababane dadi jadi jaran kan onok pelanane ya. Pelanane niku ngomongnya ngeten. Ada suara dari bawah. Fahad apa korbusin dari korbus minsarji itu adalah tumpaan ini Wallahi mali khuluti demi Allah. Bukan ini saya diciptakan dan bukan untuk berburu saya diperintah. Panazala mongko tumurun sopwa Ibrahim bin Adam antabatihi saking tunggangane Ibrahim bin Adam. waso dafang, lan krangkuli sapa Ibrahim bin Adam raian ing wong angon li abi kedue Ibrahim bin Adham akhirnya Ibrahim bin Adam turun dari kudanya turun dari kendaraannya terus ngerangkuli pangonane utawa penggembala milik bapaknya Akhirnya Pak Khoda mongko ngalam sapa Ibrahim bin Adam jubatan ing jubah liroe kedune wong kang mangon min sufin sak liroe kedune wong li, ke li sufi min sufin saking wulu kasar wala basalan nganggo sapa Ibrahim bin Adham ha jubah wa atalan aweh sapa Ibrahim bin Adham uh, hu ing arroi farasa jarane Ibrahim bin Adham alan barang-barang mau kan pemasar Tane Ibrahim bin Adam akhirnya terus bundi wong angon sing dirangkuli dirangkul iniku Wow wong angon e bait pangonane wong kang angon wong sing pangonane Bapak iniku dijaluk klambine klambi wulu dijaluk terus pakaian pakaian Ibrahim bin Adam jarani be Ibrahim bin Adam op apa pone diweh no kapan Akhire napa Ibrahim bin Adam oleh hidayah. Wong lek hidayah niku gak perlu wong suke, gak perlu apa. Nek wis tersusuk atine mak jelek, ya dadi iman lang, langsung. Ngoten niku hidayah. hidayah. Summa inaudha khala terus akhire summa inaudha mongkon listune Ibrahim bin Adam iku dakola manjing sapa Ibrahim bin Adam. al-Batiata ing Alas. Suma dakola mongkon limanjing sapa Ibrahim bin Adam Maka ing negara Mekah. wasohifa lanyantri sopwa iban Ibrahim bin Adam yang dalam negara Mekah Sofyan Asauri ing Sofyan Asauri wal Fudel bin Iyad lan Fudel bin Iyad akhirnya Ibrahim bin Adam berkelana menyeberangi alas dan masuk negara Mekah nyantri nenggone berguru nenggone Sofyan Asauri dan wali fudel bin Iyad wadakolalan manjing sopwa Ibrahim bin Adam Asama ing samba mata lan sopo sapa Ibrahim bin Adam biya ing dalem negoro Sam. Wakanalan ono. Dadi anak raja yang ngoten niku saking oleh hidayah oleh hatip niku lho nggih. Niku oleh hidayah akhirnya tobat ingkang kados ngene golek guru-guru sing ampuh pisan. Wakanalan lan Ibrahim bin Adam bagaimana? Setelah keluar dari kerajaan. wakanalan ono sapa Ibrahim bin Adam iku yakulud dahar sapa Ibrahim bin Adam min amaliyah ayati saking kerjane tangane Ibrahim bin Adam minal hasoti nyatane saking uh, manen panen panen tadi tukang panen wahib dol basat ini lan jogo kebonan anak raja oleh daya akhirnya menjadi orang biasa mengejar ilmu Dan wong sing berilmu kados- ngoten niku. Golek barang halal pol temeriku niku. Sampai kerjane mawon buatan dobel nopo-nopo. Tangane diwi nopo. Buruh-buruh derap. -buruh Joko-joko ke kebunan. Niku Ibrahim bin Ad. Ngotor niku wali. Niku ngotor oleh hidayat. Yang niku Masya Allah mampu meninggalkan dunia sekaligus. Niku padahal pange-pangeran. Kala dawu sapa Ibrahim bin Adam, ai sayyiduna tegese Gusti kita Ibrahimu, Ibrahim bin Adam. Bisala sati asya'a ro bisala sati asya'a. Ra itu al kobro muhisan. Walaisa ma'imunisun. Wa ra itu tariqon tawilan walaisa ma'izatun wa ra itu al-jabbara qadian walaisli hajatun. Pi salah sati asya aklawan telu pirabro perkara. Ra'aitu ningali sapa ingsun al-qabra ing kuburan muhisan khalih nusahaken. Eko ti'an tegese megotaken menghancurkan lilkulu qulubi maring ati an mahbubati andha saking kang den senengi ati. Walaisa lan ora ana iku ingsun Sopo muni wong kang ngari-ngaring. Aiman tegese wong yuskinu kang ngari-ngaring. Sopo man kol ing atai-ngaring sunu. pun campiran tuh ini. Pun ngantor nombor direk. Oke, keluar untuk kesel jadi mudah ini. Saiti mali gini. Bismillahirrahmanirrahim Dawai Ibrahim bin Adam ini. Dengan tiga perkara ya Saya lihat kubur itu sangat menusahkan Aikoti anil kulub tegesim Menggotakan maring ati Memisahkan Jadi kuburan itu adalah memisahkan Dari kekasih-kekasih Walai -kekasih. sama imunisun Dan saya tidak ada orang Sing iso ngayem-ngayem aku Waro ayut lan ningali sapa ing, ing dalan tawilan kang dawa adoh e masafatane tegese pelakon baidatan kang adoh fil akhirate ing dalem akhirat walaisan ora ana iku mai syaratane sangu sapa zatun nyangoni yuinu kang mitulungi apa ni ingsun alatil kalmasafati ing atase mengkono-mengkono pelakon Waro aitulan ningali sapa ingsun Al Jabbar ing dateng murba Allah di alim bating propro kawula ala kula lima ing bareng-bareng arada kang ngarepaken sapa alani imam. Qodian halih kang ngukumi. Walaisa lan ora ono sapa walaisa li hajjatun ora ono iku iki kedwi ningsun apa ayat mati kese barang-barang ya dulu kang nudua kenopo maala sehati dakwa ingatase saya takwaya ingatase saya pendakwaan engsun. Jadi Ibrahim bin Adam niku ada tiga perkara yang saya lihat. Okay. ada tiga perkara yang saya lihat. Jadi Rino wengi pikirane Ibrahim bin Adam niku ada tiga perkara. Satu Ibrahim bin Adam itu melihat kuburan itu sangat nusahkan. Apa yang dimaksud dengan Ibrahim dengan kuburan? Kuburan adalah sesuatu yang memutus hati dari kekasihnya. Jadi tiap hari Ibrahim Hadam itu kalau melihat kuburan, pikirannya tentang kuburan, yo kuburan iki sing arep misano aku karo bujuku ki yo iki. Yo kuburan ki sing aku arep misahno aku karo duitku ki yo kuburan iki Ya kuburan ki aku sing misahno aku karo wong sing tak senengi iki ya kuburan iki. Dadi pikirane ngono kuwi tok mentino. Dadi ada tiga perkara yang bisa saya lihat yaitu sebuah suasa yaitu adalah kuburan lah sesuatu yang bisa memutuskan apa hati dari kekasihnya. Tur ning kono kuwi gak ana sing ngeyem-ngeyem belas. Saman tingali nek mboten percaya. Wong go banteng dipendem ning kuburan plek Neng kono geret baturi nggih. Saman wae HP saman bel insya nggih mboten nyauri. Saman tingali saman pandem. Dipathoki madem ngalor nggih. Wis gak iso bengok-bengok, gak iso apa-apa guyon cekakakan dan seterusnya iku iso apa Bahkan neng kono bojone wis ditinggal prung kadang-kadang bojo nek cek ayu nggih ngoten nggih. Terus gayane longsong ngoten niku. itu yang dilihat siapa Ibrahim bin Adam tentang kubu kuburan ono nolah. Terus yang kesekian kalinya roh itu tori kontowilan Dipikir-pikir mana Ibrahim bin Adam itu adalah melihat perjalanan panjang di akhirat ketika Ibrahim bin Adam sudah memikirkan bahasanya dia sudah meninggal perjalanan di akhirat sangat panjang sekali sedangkan tidak ada satu orang pun yang bisa memberikan uluran tangan utawa ngowei sangu gak ono Ini kono mergo ngamali dewi dewi sing tigo sing tigo iku sing dipikir nongko nongkuwi niku ibrahim bin adam lo ya wali lo Nek nah kita sing gak ngono kowe mendino, Tapi seorang-orangnya orane kan bisa introspeksi diri kalau melihat Ibrahim bin Adam setiap hari yang dipikirkan adalah perjalanan panjang di akhirat sedangkan gak ono wong sing nyango nyangoni. Niku. Terus yang kesekian kalinya yang dipikirkan yang dilihat oleh Ibrahim bin Adam saya melihat Allah. Ya. Al-Jabbar memaksa, mengharuskan semua hambanya menghukumi walai salih hujatun, saya tidak ada sebuah pembelaan-pembelaan yang benar itu tidak ada. Saya nanti kalau sudah di akhirat ditanya Allah apa yang saya jawabkan sedangkan saya sendiri wong wali ku gak rumangsane wis gak takabur ganti opo apa mulane wali niku isone muk nyusai akhirat tok rino wengi kata Jadi nek jenenge Ibrahim bin Adam niku Pikirannya ngoten niku melihat perjalanan apa namine kalau eh, kalau melihat kuburan itu adalah sesuatu yang sangat menyusahkan gak ka sing ngayam ngayam. kalau memikirkan akhirat adalah akan mengalami sebuah perjalanan panjang yang sangat melelahkan tik kono ki sing nyangoni bahkan kalau memikirkan Allah adalah zat yang paling apa ya tidak bisa dikalahkan dan yang memutusi padahal DE tidak punya dalil-dalil tidak merasa tidak punya hujah hujah itu adalah sebuah alasan yang kuat yang menunjukkan nopo beneri pengakuan pengakuan nih niku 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 pikirannya poro niku adalah sebuah perjalanan perjalanan nopo sebetulnya kalau kita bisa berpikir kados mengkata niku insya Allah hati kulo panjenengan sedoy arpe leleh wong niku ning atine sombong wong tingku ning atine takabur niku patrah tambah ini sitok nge. nopo kelingan mati wong niku nek pun kelingan mati luar biasa tapi biasanya nek wong niku sehat buat tempat kelingan mati sehat duit akeh waduh karo mati ngoten tapi biasanya wong niku nek wis lara nggih loro adem panas ngoten loro nopo lah Loro asam urat utawa apa sikile gak kena diapak-apakne digendong niku, niku ngwasi dhuwur masyaallah niku kadang kadang kelingan kuburan mlane kangge kangge napa para hadirin nggih namban namban Nopo nambani kita takjub mujub kibir niku kudu sering-sering kelingan mati Gitu ta Masuk awal dua kak mati Mati nopo buatin kira-kira calon nih Saya yakin 200 tahun yang akan datang pun buatin enten Kalau ke kemanjangan setiap Tapi Nopo pernah terpikir kira-kira Tiap hari kita ini disibukkan oleh HP Oleh Youtube Oleh Fitmed dan seterusnya <laughs> Nah, pusing isinya ini, ini gue monggo. di lereng ini, jadi kita istri kita yang pertama itu kayak-kayaknya HP ya, bengi ini gue gak ngantuk, ngantuk, Lagi turu Mungkin ngantuk, HP. Masya Allah, ngantuk, gak kok gak ngantuk, gak mungkin tipun paringi kuat keyakinan ini ngantuk, gak ngantuk, gak tipun paringi mungkin panjang umur sing penting. tapi damel ngibah ibadah nggih. Okay. tak ngrepoti sampean burun. Tak ngrepoti nggih. Niki mbek kula sing gak usah melok-melok. Mangken -melok. bapak-bapak sing wis belek-belek nggih, okay. sing wis gede-gede insyaallah kula njing minggu badhe waliman. Panjenengan sowan mriku. Waliman. Ga sabuwo nggih. Okay. nek akeh gak usah buwah ngoten maksudku ngoten mergo kula di suweni napa adu arep musah kula undang kula undang secara lisan mawon nggih jam 09.00 jam 09.00 sing wis balik-balik sing mboten repot nggih nek repot kabeh gak sarana ngoten mawon wong tiyang sing wedok mboten kula undang mare rame ta mriku nggih Bagaimana kata-kata itu, insya Allah, kalau terlalu repot dengan wali-wali, man. mantu minggu ini, nah, ini saya berharap, pokoknya jam 5 jam 10 ini saya dan Riko, berharap, saya berharap, saya ya, pokoknya ini. Maka kalau menunggu, mungkin mereka sekalian telah semuanya, seperti ini. Sekalian telah, sekalian telah, sama Riko, jadi tidak apa-apa, seperti itu. Lalu, mungkin siang, insya Allah, kalau siapin, nopo Kados Gus Bisri temen iki wae rasane enten satene ngoten niki. Pun saking kula menawi wonten kirang langkungipun nyuwun ngapunten. Ittinasuratul Mustaqim. warahmatullahi wabarakatuh.